Jatisari budaya. Oh yes, hey maju ngetan bali ngulon apa setyane kalakon waloloi. Jatisari budaya. Oh, sing sayuk sarata sing rukun. Bismillahirrahmanirrahim. Pambukaning kandha nyebut asmaning Gusti Kang Maha Suci. Mangkono ta mugi Gusti Kang Maha Agung maringana berkah kang kalangkung kagem traya ingsun yenipun gelar kabudayan kang adiluhung. Purwa madya ing pagelaran kalisa ing sambe kala biar padang wetan abang sumerat pratandha rembulan andatari amadangi jagat gumelar ing kono ta wis ketingal sang Yai Bujangga mingga sasana pagelaran gadhampar kencana bong dupanet kajepon candriya nyuwun marang wahyuning budaya yen Kinandra kadya Tugu Sinokarta. Kuku sing dupa kumelon angambar gandanya arum angebaki jroning pagelaran. Ing kono ta suga kawruh sawiji marang Gusti Kang Maha Suci. Suga kawruh kapindho marang panguwasaning kiblat papat bumi geni banyu angin. Pinarung swaraning prajangga sinden sesendonan genira amurwani jroning pagelaran Jatisari budaya. Kala sirna sumingkira marang asalmu dhewe. Ana kala sangka wetan asalmu sangka lemah baliya mangetan dadi lemah. Ana kala sangka kidul asalmu sangka geni baliya mangidul kumpula marang dewane geni. Ana kala sangka kulon asalmu sangka banyu baliya mangulon dadi banyu. Ana kala sangka lor asalmu sangka angin baliya mangalor kumpula dewamu si angin. Jin setan periprayangan ilulu panas pati gendruwo tek-tekan sing durga sing kasira suminggawa denado. Sira manggono ning kentheng rejeng sing ora kena diambah jalma manusa. Lamun sira ora nggugut sabdane manusa kena sepatane jalma manusa biar buyar sekaing kala. Mugia Jatisari budaya bina agung budaya mangga rahayu rahayu lir ing sambe kala ya buyar Ambo goyong rampok ya. Legesan Prabu Singa bareng Jati Suro.
hek ha. Oh. Sos. Ho. Ha hey. Oke, selamat malam kepada para penonton dan juga hadirin yang hadir untuk malam hari ini. Tentunya untuk kita semuanya yang hadir, marilah kita perkenalkan dari teman-teman, rekan-rekan dan juga penari-penari dari Jatisari Budaya Sugeng Dalu, Sugeng Amer Sani Duun. Doma karya ngaluri budaya bangsa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun dumateng panjenengan Bapak Juari dalasan Ibu Wiji Asih ingkang kawula hormati. Lan ugi dumateng para sesepuh dalasan para aji sepuh, para pepundhen, para ulama, dumateng para pangembaning praja satriyaning nagari ingkang pantes sinudarsana wonten ing dalu menika. Keparing masana matur wonten ing dalu punika. Sumangga kula dherekaken tansah ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsanipun dat kang maha luhur, dat kang hamurweng dumadi nenggih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dalu punika sampun kalimpahaken sedaya rahmat taufikipun dumateng kula panjenengan sedaya, kusipun saged pepanggihan wonten ing dalu punika kinanti ginanjar ayu wonten alangan satunggal punapa. Shalawat ugi salam tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dalu punika kula dalasan panjenengan sedaya tansah mawantu-wantu sedaya syafaatipun ngantos ing yaumul kiamat samangke. Pramila para bapak dalasan para rawuh, para lenggah dalasan para tamu undangan wonten ing dalu punika kasuwun panjenengan sedaya idi pangestunipun karanten wonten ing dalu punika panjenenganipun Bapak Juari dalasan Ibu Wiji Asih hangrawaken panjenengan sedaya bilih kasuwun idi pangestunipun wonten adicara pernikahan putranipun utawi putra kinasih kang keparingan asma Winas Aditya Nugraha pikantuk dening Diajeng Trisna Larasati. Muga-muga samangke tansah ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Juari sak keluarga. Kula sesenengan paguyuban Jatisari Budaya dalu punika namung saged ngaturaken duming panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun katimbalan wonten ing dalu punika. Pramila bilih karawuhan kawula samangke anggenipun paring panglipur dening para rawuh dalasan para penonton sedaya kirang nuju prana wonten penggalih panjenengan sedaya. Kula namung saged nyuwun lumantar ing samudra pangaksanga dumateng para bapak dalasan para ibu, para lenggah sedaya wonten dalu punika. Lan ugi samangke kados pundi menggahipun sendratari Jatisari Budaya mayu sesarengan kalian Bina Agung Budaya wonten panjenenganipun Bapak Kayis lan ugi wonten panjenenganipun Bapak Bibit. Mugia saged ndadosaken panglipur wonten dalu menika. Pepilih atur saking kawula asesanti tansah manggya bagya mulya akhirul kalam
Wabillahi taufiq walhidayah. Waridhawarinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng amirsani jaranan Jatisari Budaya dan uga wonten Bina Agung Budaya. Lalu kita midhangetaken mares paguyuban Jatisari Budaya. Monggo-monggo Kadang Surawati kasuwun jumeneng sasana. Nggih. Budaya Nadya Anglaluri budaya ati luhur Bina Agung Budaya asli Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Bapak Haryanto Nijil saking Desa Mulyasari Pagerwaja mugi dadi panglipuring ati Jatisari Budaya tetep lestari. Iki minangka atur pambuka jaranan kreasi Jatisari Budaya Nadya Anglaluri budaya adiluhur Jatisari Budaya asli Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Bapak Kayesko Nijil saking Desa Mulyasari Pagerwaja mugi dadi panglipuring ati Jatisari Budaya tetep lestari. Iki minangka atur pambuka jaranan kreasi Bina Agung Budaya Nadya Anglaluri budaya adiluhur Bina Agung Budaya asli Tulungagung ingkang dipun pimpin Bapak Bibit Haryanto Nijil saking Desa Mulyasari
agar waca mugi dadi pangripuring ati Bina Agung Budaya Tata Lestari. Pemirsa yang tercinta, inilah tadi kita sudah saksikan bersama-sama, yaitu adalah Satrio Dalasan Sri Kandi Jatisari Budoyo sesarengan kalian Bina Agung Budaya. Dan juga tentunya nanti untuk malam hari ini kita juga akan perkenalkan satu persatu dari tokoh-tokoh dari paguyuban untuk malam hari ini. Dan juga kita ada kedatangan Sadang Sorawati dan juga ada sesepuh paguyuban Jaranan Jatisari Budoyo, dan juga ada Bina Agung Budoyo. Ku kesampe sing tak tresnani. Oh intek hujan ning ati, Soget sampe jatuh hatiku. intek aku kangen liramu. Ramban janji awe-awe. Lintang luku Aku pamer ayune. kepriye aku anake wong randuwe, bapakmu sodagar gede. Yo Wong tuaku ora setuju. Lilo aku ngopo ayu. ya tak gampang tak gawa maju sampean. Intek terus bersama, cinta kasih di pintu surga. Oh mari kita terbang bersama, mengarungi samudra cinta. Asik! Jatisari Budoyo, hey, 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 hey. Intek pepujan ning ati, intek aku tresno siramu. Wong randuwe, bapakmu sodagar gede. Wong tuaku ora setuju. Lilo aku kok gowo mlayu. Kita terbang bersama, mengarungi samudra cinta.
prayitna nger sing mratiti jati sari budaya lan uga bina agung budaya hop yo hop yo lo bang aja mundur nger prayitna nger wah jebul kaya mangkene Mas hati-hati ceblok ayo hop ayo nger yo iki lo jati sari budaya hop he ho he ho he ho ayo lo bas iki lo hop pus ya gojelang man weh ayo lo ayo olah kabrik gelaning gini para satrio man weh alon bae nger wes ayo wes iki man yo man sisi diaturke kaya apa man ya hop hop woi ya iki lo hop Sopratnya tambah Mas. Soprat. ayo Operator. oba ojo minggir rada maju wae man wah wus yo he
lila yen dheweke arep dibebeda aku teku aku dek dia suka aku cinta yo rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punya ku sendiri bebrayan nganti ing zaman Jalu dumateng para rawuh para penonton sedaya. Rasa rene matane nek kono kelo. Hei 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 hei. Ayo Mas Bromo. Ayalane wong kang supir rasa sujanan ora lila yen dheweke arep dibeda kuwi teku aku deke dia suka aku cinta hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau punya ku sendiri iya ayo kamu dimure bisa kasembradan bebrayan nganti tekan puputing jaman